Ongko siji Or kabeh wong pinter iku bener. Angka loro, ora kabeh wong bener iku pinter. Angka telu akeh wong pinter ning ora bener. Angka papat akeh wong bener senajan ora pinter. Angka 5 nanging tinimbang dadi wong pinter ning ora bener, luwih becik dadi wong bener senajan ora pinter. Ongkok en 6 ana sing luwih prayaga ya dadi wong pinter sing tansah tumindak bener. Okok pitu Minterna wong bener kuwi luwih gampang tinimbang benerke wong pinter Angka wolu, Benerake wong pinter iku mbutuhake beninging ati lan jembaring dhadha.